Eh Mas, sapa jenengmu? Kula Pak Henes. Sapa? Henes. Omen di. Anak Pak Sakir Kidul Templek. Anake Pak Sakir Kidul Templek. Enggak alamate. Pasar Templek Kidul. Pasar Templek Kidul, RT. RT piro? Ayo, iko. Eh Mas, sapa jenengmu? Kula Pak Henes. Sapa? Henes. Omen di. Anake Pak Sakir Kidul Templek. Anake Pak Sakir Kidul Templek. Enggak alamate. Pasar Templek Kidul. Pasar Templek Kidul, RT. RT piro? Ayo, iko.